Nggih, alhamdulillah. Iki Alhamdulillah. sesungguhnya sejatinya DPRD nggih ngoten niku. Nggih. Nyawiji kalih warga masyarakat Betul. Nggih. Dewan Perwakilan Rakyat dadi wakile rakyat. Nggih. Dadi mula ya nek ketemu masyarakat, ketemu rakyate ya berbaur karo rakyate masyarakate. Alhamdulillah. Tuladane DPRD Provinsi Jawa Timur. Dalu niki nyawiji kalih masyarakat wonten ing Gentong mriki. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Terus Pak Dekareng. Alhamdulillah. Jenengan niki mboten pengen napa jenenge kekarepan biasane nek artis kados jenengan niku lak masane kathah to. Nggih. Jenengan mboten kagungan ancas tujuan dados DPRD. Ampun. Teko sakniki kula ki ya DPRD, Mas. Dewan Perwakilan Rakyat Daerah. Dum padha rata duwite. Entuk duit ki wis didum tek tekan ngomah ki ngono lho, Mas. Berarti rata. Nah, rata. Rata kancane bayarane jenengan. Keluarga. Oh, keluarga. Keluarga sik, Mas, keluarga sik. Keluarga sik mangan wis sik diremason kok koncone. Keluarga sik supaya nek keluarga bahagia sejahtera. Amin. Tekan niku kaya ya keluargane jenengan petah nggih alhamdulillah nggih. Utuh Mas, utuh. Betul. Apa tahu krungu kok gareng tralala kok pegatan apa tahu krungu kok gareng tralala kok keluargane kocar kacir apa tahu krungu sampean? Alhamdulillah nggih Pak De gareng palur alhamdulillah. Tahu pirsa ta sampean? Napa? Nek kula pegatan kula kocar kacir keluargane rusak. Kula kok nate krungu kabar ngoten to, De? Wah, isu Mas, isu. Oh, isu. Estu niku. Wah, kula tenan jaga keutuhan rumah tangga ki nomor 1, Mas. Oh, ngaten. Sing nomor kalih? Keluarga. Kok iso aku ki urung tahu Mas jenenge kok apa geseh karo keluarga ki urung tahu. Wong aku ki tak rewangi corengan ki sing tak goleke keluarga kok, Mas. Ngoten niku. Nggih. Direwangi nganti kaya ngoten. Nah, nek bojoku ki transmigrasi bablas umroh sak yahene ora mulih kuwi ya ngono lho maksude. Waduh wae. Senengane kok. Mboten napa-napa, kagem pengalaman nggih, Pak. Oh, alangan kok, Mas. Alangan kok, Mas. Mboten napa-napa. Jenenge tuladha ki ora kudu becik. Betul. Nyawang sing ala supaya nek kanggo tuladha marang awake dhewe aja nganti ketularan ala. Oh, ngaten. Lho, ngono lho, Mas. Nggih. Garwane jenengan sing kalih sakniki ngoten cara casing ngoten modelane sae sing pundi? Nggih, niki perkara casing niki. Untuk casing. Iki kok ngopo to kok ngurusi bojone wong ki ngopo to jane ngopo to? Kok nguntek kok bojoku iki casinge piye? Ya kena casinge mekrok bojoku kok. Pisak niki nggih. Yang ndek bojo lemu kaya bojoku kae malah penak kok. Pripun penak? Ngirit turu rasah tuku kasur kok. Lombok tumumpang tahu. Biting malan Mas ora mung lombok. Lombok ki kurang tajem biting malan. Temumpang tahu. Ya ben Mas, wis lemu-lemu ritek ora apa-apa. Malah ngetok nenek seger piyayi seger. Wong kuwi ora tak ingoni 3 sasi wae iso urip kok. Oh nggih. Diculke ning kebonan iso golek pangan dhewe kok Mas. Nggih. Pitik apa piye culene wong desa ki lak tetanduran nang kebon ki lak sayuran akeh lho Mas. Oh nggih nggih. Ngono. Wah jan mayang kok anake ganduli wae ngene iki. Mbok mau ki dikok ning nggon parkiran terus dikunci gondok ngono wae. Ngonyek. Masane wajane. Ya ampun. Nggih, ngaturke panun ingkang tanpa pindahan, Pak. Matur sembah nuwun. Nggih, piyayi kok luwaris sing kados jenengan iki, Mas. Oh, sing penting ki ya apa-apa gelem ngono ae lho, Mas. Ten pundi-pundi gareng tralala di udara, gareng tralala di udara. Kurang komplit kuwi. Napa? Gareng tralala di udara bersama Bio Moringa. Lah, sing pase ngono kuwi. Lha piyayi kok leh. Jenengan niku mboten sandagel medal dereng ngendikan ngoten pasuryan jenengan niku wong nonton iki mesti do seneng ngoten lho, Dit. Memelas ngono ya, Mas ya. Mboten memelas, maksudnya nyawang ngoten nyenengke ngoten. Nyawang niku nyenengke wajah niku mboten nate besengut ngoten ketoke. Ora, Mas. Wajah bersinar iki sing dadekke rejeki teko sangkan paran. Ning nek wong ki pasuryane paulatane ki besengut, Mas. Rejeki arep teko wae minggat, Mas. Oh, nggih. Mula kudu adu esem guyu. Wong urip kuwi, Mas. Masalah apa wae sing penting mesem guyu. Pasuryan utawa wajah ki kudu berseri-seri bersinar. Iki sing maring lancarke rezeki kene iki, Mas. Nggih, kancane jenengan kuwathah nggih. Nggih. Kathah. Fene kathah. Kathah. TikTok viral gareng tralala. Siarke TikTok ta wingi. Nggih, TikTok jenengan numpak sepeda motor KLX barang nika turut pundi-pundi kebonan barang nika. Komplit pokoke jenengan.